Dalem bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok goleki sing kono. Aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap dadi pacar. Ya. Noti saksane lintang lintuk ing tuk. Lho, iso ndak ngono kuwi? Ngono lho. Dansa ngono lho. Contoh niki ngono kuwi. Iki mang dansa salsa. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodok. Paring asma Mbak Sinten. Ya, perkenalkan nama saya Bir Gita Ayu. Bir kita main di. Saya aslinya Kediri tapi sekarang di Solo. Halo. Iya. Hobinya apa, Bir? Hobinya saya senengane godo dalang, Mas. Wah, Yovika. Nggih. Rumahnya mana sih? Ngawi. Oh, Ngawi. Ya. Ngawi, Met. Hobinya apa, Mbak? Kula hobine ngopeni manuk. Niki nyepeng niki. Paring asma sinten nggih? Kula Sinta Mas Dodok. Oh, Sinta. Nggih. Pidalem saking pundi? Kula saking Kedung Dawa. Sapira dawane? Kuwi jeneng desa. Ki jeneng desa kok sapira dawane? Oh, alah. Kedung Dawa ki dekat sini. Dekat sini. Nggih, celak. Monggo mampir. Nggih. Hobine napa, Mbak? Hobi kula berenang. Wah, cocok Piye? yo. Cah wedok nek hobine berenangi piye? Mas Komet. Piye, Met? Berenang itu tahan pukul. Kok iso tahan pukul? Piye lho awak mulai dari atas sampai bawah semuanya terlatih kok. Ngono berarti. Termasuk pernapasan. Lek dipek bojo piye? Cocok ora? Cocok no Mas. Geser. Geser. Paring asma Mbak sinten? Kula Sri Wahyuni. Dalemipun pundi? Saking Jati Kampir. Hobine napa? Pritil Brambang kali Om Yok Brambang. Pritil Bambang karo Om Yok Brambang. Nggih, Kuwi piye? Werdine piye? Piye? Kuwi dipek bojo piye, Piye, Met? piye? Malah repot nih wong. Loh, Kuwi apik Mas. ngaselno duit loh Mas. Nggih, jadi mulai dari awal sudah menunjukkan bahwa beliaunya pekerja keras. Kerja keras iso golek duit dhewe. Lah, Sing lanang ora usah nyukupi. mandiri. Mandiri. Ora gengsi ya. Ora gengsi. Ya, tidak gengsi. Bridel, Bengi iso nyinden, Heh? esuk iso mreteli. Pritil. Mreteli ya. Mreteli ki entek kabeh awake kok mreteli. Iya. Nggih, geser. Geser. Nggih, paring asma Mbak sinten? Beser, Mbak, beser. Geser kok Geser, beser geser. piye to? Beser ngene. Nggih, kula Aulia Pangesti. Oh, dalemipun pundi? Sidoarjo. Sidoarjo Jawa Timur mriku. Betul. Hobine napa? Mancing. Mancing. Piye, Met? Piye, Met, Cah wedok mancing? kok hobine mancingi piye? Cocok Cocok dipek bojo. sak hobi karo aku. Padha mancinge ya? Padha mancinge. Ah. Wah, jan kuwi ora apa-apa dadekne bojo apik kuwi malam pertama wis ora sampe apa-apa. Lah terus? Golek cacing. Lah kok golek cacing? Mancing berdua karo pre-wedding ya ora. Lah terus malam pertamane piye? Ya nang pemancingan. Masa aku Kok ora tau tonggon. Lerek-lerek. Geser ngelerek. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodok. Loh, sapa wi? Walus, Met. Lah ya, lah kok ayu. Wedok sing dene iki pilihan kok. Wedok, Mas. Namanya siapa, Mbak? Ranjel Meladina Putri. Power Ranger. Power Ranger Dasmo. Power Ranger Dasmo. Ranger. Pak. Iki lho ngendikane halus. Lah iki ra krungu pegel mare pegel wong. Iya, aku pirang-pirang dene budek kok. Napane, Pak De? Nggih. Ya. Gak krungu apa-apa. Kowe sing metu gerabakmu tok. Mbak Ranger. Mbak Ranger nggih. Rumahnya mana? Kediri. Kok iso telek piye to? Iki lho piyayune halus. Nggih. Hobi. Hobine napa, Mbak? Maling. Kowe met salah wong. Maling. Ora apa-apa. Lho kok ora apa-apa iki piye to? Ora apa-apa lho. Kejahatan lho kuwi. Kejahatan lho, kriminal. Kejahatan. Tidak semua maling itu kejahatan loh. Maling yo Dilihat kejahatan. dari sisi mana. Kalau maling itu untuk keperluan pribadi, itu bisa dikatakan jahat dan KUHP. Tapi ada yang maling dari bandane wong sing kira-kira sugih ning hasil korupsi dimaling didumno para fakir miskin kuwi ya ora apa-apa. Kados sing Sunan Kalijaga. Ciri sapa? Ciri sopir-sopir. Tapuk tenan kowe iki kok. Ranger. Ranger. Maling apa? Lerek-lerek. Lerek. Met kulite moning, Met. Iya. Kuwi ngombe kopi no kaya keler, ketok ireng-irenge. Iya. Tuh, Kuwi nak kuwi. kopine gak sitorono gak sitorene api wi. Lah terus piye? Ya keselek to blok goblok. Oh iya. Selamat malam, Mbak.
Selamat malam Mas Dodo. Paring asma Mbak Sinten. Ya, perkenalkan nama saya Birgita Ayu. Biar kita main di. Saya aslinya Kediri tapi sekarang di Solo. Halo. Iya. Hobinya apa, Bir? Hobinya saya senengane godo dalang, Mas. Weh, nek iki piye diwerdi artene apa ora iki? Piye? Masuk ora ngono kuwi? Lah karek lek iki lho piye kok. Lee piye to Mas Akbar, lee piye to iki? Lah nek aku lho wong tua ya karek mangestoni nah aku. Berarti cocok. Mbak Brigita niki. Ya. Siapa sini? Birgita Ayu. Birgita Ayu. Iki omongane glwadir atau kon ndi? Glodro kon titi. Pancen Mbak Bir Brigita. kita kok. Hobine nggodho dalang. Hobine gue dalang. Iya. Gak apa-apa. Ning aja terus. Nggak dukung ya? Tak dukung. Dukung, yes. Ning aja dalang sing wis dibojo. Loh, ora. Lah iya, dalang sing Joko-Joko gak Iya. apa-apa. Lah kok Siap. Joko to, Mas? Joko, Wong Joko. warga masyarakat Gempol ya ora lho. Dalang Akbari dalang sik Joko urung tau kambon wong wedok. Kok sopret piye to, Mas? Seperti ngentahi Wong lho. KTP-ne ya Wong kambon nek orang tanda iki apa bedine digawa? Loh, tapi kan tidak bersentuhan. Lah tidak bersentuhan kan tidak terekam jejak digital. Ora ngerti kok, sapa ngerti nang guri kono. Ya ra. Apa nih guri kono? Iya apa? Lho maksudnya kan Anu berbincang-bincang. berbincang-bincang. Yo no sedulurane sih akeh. Iya ya, beser. Geser. Makasih. Makasih Dik Bir kita. Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat malam. Namanya Mbak siapa? Aja cedak-cedak to. Yovika. Sinten sinten? Yovika. Sinten to? Yovika Om. Oh, Yovika. Nggih. Rumahnya mana sih? Codot iki. Oh, Ngawi. Ya. Ngawi, Met. Ya, Hobine napa, Piye, Mbak? piye, piye, piye. Kula hobine ngopeni manuk. Piye? Iki cocok ora? Dipek bojo cocok ora Nek iki? mau nggodane dalang iki Dalang. ngopeni manuk. Piye, piye? Ya. Piye? Domongi ya. Omongnya piye? Manukku berang-berang dino radio. Pakane gampang. Manuk utut kuwi lho maksude. Tut Eh? yo. Alah du. Jenengan ngopeni manuk napa to, Manuk Mbak? napa lho, Mbak? Manuke bapak kula kutut. Alah manutut. Iya, lah rumah samu apa? Lah tak kira lah kutut. Loh, Ya terus ya kutut. Kutut to? Iya. Nah, tak kira kutut. Mulek. An kan ya kutut. Kutut to? Ya. Walah. Kono. Lah sing terakhir. Terakhir kowe. Ayo kowe sini kene kudu kowe. Mumpun telas sih. Ijek siji Ujek sing tak lho kabeh yo. ditekoni wi. Mas Dodok wis nekoni, aku wis nekoni kok. Genti. Ayo pojok dhewe. Sopan-sopan Sing sopan santun. Nggih. Lah keadaane yo ngono. Lho, wis keadaane ngono piye to? Kuwi tetu guling sindan lho, senior sindan lho. Senior lho, Kok kok nyepelekake to kowe. Masa ya cek di hobi. Lho. Semua orang itu mempunyai ya Mas ya. Ngece. Ngenyek. Wih, lu cek. Sayang. Wis Maya. nesu to. Maya kuwi lho. Wilujeng Aduh, ndak. omongi. Weh. Gak boleh Lho. gitu nanti kotos ya. Apa kok kotos? Ini amin iki wayahe ganti oli. Wis Maya ngono iki tanggung jawab. Tanggung jawab. Mic-nya dipakai sayang. Bu aja teman-teman jungkel lho, Bu. Mat, aku krungu. Ya, Pak. Bareng kene diongkek iso kretek. Gak wis aku iki to. Iya ya, kenapa, Mat? Open-openane gampang. Loh, Nek Birgita yo pika angel to. Kok iso angel? Reno-reno jalukane. Oh, lah nek buke kae Alah ki anggere nek dhuwit klitik karo balseme beres. dinggo apa? Lah anggere iso glegek ya apik. Ditanya. Tanya no, ben adil tanya. Selamat. Selamat malam. Sing Sajen. ya wis kono ae. Jenggong. Jenggong piye to? Bersin. Oh bersih. Kuwi jenenge wong Sumek. Bersin. Namanya siapa sayang? Ih, kok imut-imut ngono cae. Lah kowe ditapuk lengene minger lho. Ya, bila domong ya. Oh iya. Namanya siapa? Oh, Meriem. Hobinya bledos biasmu. Hobinya apa, Bude? Bude. Sayang. Sayang. Hobinya apa sayang? Hobinya apa sayang? nek njaluk sing halus. Nggih, hobinya apa sayang? Monggo Bu, nek badhe ngidoni monggo. Sirap Brambang. Apa Mat Jire? Apa Jire? Apa Jire? Adol Brambang. Oh, mosok ora. Siapa? Silat. Sirat Brambang. Silat Brambang. Kuwi diserani ning ndi to Pak Komas? Silat nang rai tadi.
Sing ngeroyok sapa kene Ya rata? dijelasno to. Nggih. Niku brambange piyambak napa? Apa maling? Sinten? Brambange wong gempol to. Oh, nggih. Daleme pundi ta asline? Kadung dawa. Kedung dawang mriki. Nggih. Oh, nggih, wis pun Takoki mawon. takoki wis di pacar po. Nah, tekoni lho. Piye cah bocah Jadi iki? tekoni to nyonya, statusnya nyonya apa nyanyo? Pun gadah pacar napa dereng? Sampun gak ada pacar napa? Nak takon sing apik. Oh, nggih. Nah, syukur we. Toto kromo lho. Sampun gak ada pacar. Sampun. Oh. Wis duwe ada. Wes ya ra. Iya. Dirapi dhewe. Wah dhewe kuwi kok ya. Sinten riyen ingkang Mbak kepareng? bir kita. Ayo, Oh, iya. oke. Ayo jemeneng ya, Yuk. Mbak. Ayo, Sepatija. Yo. Hey. Oke. Ayo, Bra. Aha. Selamat malam Mbak Bir kita. Selamat malam, Ya, Mas lama Dodo. lama nggak jumpa loh ya. Lama nggak Sorry bro. Codot is ngene. Plak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman Oh, iya, dulu ya. iya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Nah, lama tidak ketemu ya. Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat toh, Mbak? Sehat. Akbar seneng Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Kula sampai sini jam 9. Jam 9. Nggih. Walah, kok sampai nek saya ganteng toh, Mas. Oh ya, wah, tenang, weh. Dan aku kangen karo Aku ya sampean. kangen loh. Ya Allah, Mas. Apa aku salah ini? Mas Akbar. Ya Allah, Mas Akbar. Sik, pironku tak benakne, sik. Tak benakkan apa gimana? Hah? Tak benakkan apa Oh, gimana? enggak. Oh, iya, Ini enggak. iya, iya. Alhamdulillah sehat toh, Mbak Bir kita. Sehat Mas Akbar. Berangkat dari Solo jam Tadi dari Solo jam 5. Alhamdulillah. Iya. Sehat toh, nggih? Sehat Mas Ojo suwe-suwe. Akbar. Ngopo tok kok suwe-suwe? Sama ini ngopo toh kok kaya nesu-nesu ki? Halo. Sama ini sapa? Lah ya aku sapa ya? Bisa tegi. Polane to dadi wongnya aja keminter, Aja kemijilen. keminter. Nah. Lah, Cek Bir kita ya awang. Ya Ping Allah. telu. Aduh, Mbak Bir kita. Mas Akbar. Muah, muah. Aduh. Hei. Kok edan? Payuku yo karo kia. Monggo dirahapi. Berapa apa? Aku karo kono ya bagaikan kodok merindukan kamu. Kok aku? Kok iso Dik Bir kita. Dalam Mas Dodo. Donga napa tenggene desa Gempol. Kabeh sakniki wong kon ndonga. Loh, karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakan kan apa salah itu, Lho Mas? paling gak Lah, mengucapkan Bobi kok donga kabeh lho. Dulu. Wong kok kurang bersyukur. Semua orang itu berhak mendoakan. Kan. Kita itu meminta. Heeh, betul. Kabul orane kantun ngarsane Gusti. Urusannya Ha kle sing niru. Ya, Wong yo aja sok njaluk wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni, blek. Lho, lah wis dilakoni. Ndi? Iki lagi pe mulai. Menghibur. Ya iya Loh, ini menghibur, kita menghibur ya Mas. Iya. Ya Allah Mas Dodo. Muah, muah. Wes. Soseweger. nyapa kok nyoro-nyoro lho apa? Nyapa? Kok iso nyoro-nyoro lho? Lan jagani nak omah. Yuk. Loh, tontonan aku karo Mas Dodo kayak gini loh Mas. Dik Bir kita. Mas Dodo. Muah. Aku Mas jane rasa Dodo, contoh wis dulu. karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo, Boleh apa, Dik? umpama aku ra duwe bapak, sampean arepe dadi bapakku Mas Aku Dodo. kan bakal dadi bapakmu, Nduk Cahayu. Mas Akbar. Dalam-dalam bir. Mas Akbar. Wong sing cedhak eneng kok golek sing kono. Aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap jadi pacar. Ya Allah, Loh lah, geblak. Sampai geblak.
Sampai goblok. Diladuk. Syukur. Syukur. Polae iki lho. Mulai Jan. Oh bendino ya delok lho. Kesana sing kendang lho Mas. Lah iya. Keceblan kendang mak. Lho kuwi saking menghayati peranku karo perane Mbak Birgita. Mas Dodo. Ki aku ki mumpung berbaik Mas Dodo Mas Komet. Ya. Ki mumpung aku berbaik hati karo sampean ya toh. Iya. Tak tekoni iki. Iya ya. Mas Dodo. Mas Mas Komet. Dodo Mas Komet. Ya. Umpama aku ora duwe asu. Bener toh? Mau kowe coba. Ini toh. Ya, ya. Dik, Brigita piye to, Dik? Mas Dodo. Dalem. Mas Dodo umpama aku ora duwe ibu. Aku bakal siap jadi ibumu wong ayu. Iya. Mas Akbar. Dalem. Apa? Kene Mas lho, Akbar. enak, Jan. Umpama aku ora duwe bojo. Aku siap 24 jam dadi bojomu. Kita tekoni nih Mas Komet. Ora usah takoni, Nduk. Umpama nang omah rong enek tikus, gak masalah. Aku siap dadi tikus, bendina tak krikiti. Urang-urung ya dadi elek. Dadi tikus. Kok kene takoki umpama duwe pacar kene bapak, lho kok kene asu. Komet jadi tikus. Dadi tikus. Ora Sing apa. mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngrikit diatur. Ya karek tikuse. Butuhku ngrikit. Dap. Sing mbok kriket sing di Yo jempol sik pertama. bar Sikil. jempol. Yo munggah. Oh, tekon ndi kuwi? Tekon ndi? Dengkul dan sekitarnya. Dengkol bar dengkol. Tuh, tikus munggah. Terus munggah? Kriket ndi? Kriket Kriket ndi? Ya kena rong tikus. Wong tikus. Ora ana lho balik. Rong tikus ning cedak pupu lho. Lho, gak mate balik, Mas. Oh balik. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Gini wis eruh. Monggo Mbak nembang, Mbak. Dirayu sekno, dirayu sekno. Dirayu sik ya Mas Komet Mas Dodo pinter di ngerayu nganggo nada. Oh, iya. Ngono. Kok. Tunjukkan Mas, tunjukkan. Wes iki puncet nek. Kok langsung nembang. Yo rayu sik. Sing viral sakniki, Mas. Apa kuwi? Sampeyan kok mau bel. Sing lagune Cintaku hanya kamu. Siap. Siap Mas. Karo ngene gara-gara Oh, karo ngene-ngene. Oke, siap. Berjiwai lho, Bir. Kudu berjiwai lho. Lu. Cintaku hanya kamu. Oh, Cintaku hanya kamu. kaya ngono kuwi lho. Piye Mat kono, Mat? Sementara gak apa-apa. Kowe gak ngrasakno apa-apa? Urung. Coba dalange iki coba ditekoni. Ya ta. Apa? Sing kaya mau. Heeh, coba kaya mau. Cintaku sama Loh, kamu. sampean sing Oh, ya. Wah. Kangen aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus Pas ayo. aku suara ki lho, yo. Ya. Cintaku hanya kamu. Iya, Boy. Ora adok keliru. Ejel, nyanyi aku. Cintaku hanya kamu. Oh, Ora enek, ora enek. Enek iki Ilat lak pelet-pelet. Ora gelem aku medhul lho. Aku medhul. Mbak Brigita sih, Mbak Brigita. cintaku hanya kamu. Ilate. Ilat. Ya api ya ampun. Nyapa pikangmu dek ngono? Mbah. Enak apa nih? Mbah mana-mana krasa. Krasa piye? Krasa mak trenyeng. Coba iki pesindan Ya harus kudu iso dicoba. kabeh. Dari sini. Ini termasuk Dari sini dari sini, Mbak Bir. Sinta. ilmu panggung. Ayo. Pakai mic harus Pakai ada. mic. Satu-satu. Iya. Pertama, Rungokne. pertama kamu dulu. Oke, siap, Contoh, lihat contoh, Contoh lihat nih, contoh. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ulo sawo. Ulo sawo. Berarti kita harus menghayati. Menghayati, Ngono betul. kuwi. Tes, dicoba. Satu-satu. Mbak Bir. Ayo. Ya, ayo Mbak Sinta ya. Dari sebelah sini, Mbak. Sinta. Mbak Sinta. Wah, gitu. Nganggo melet ya, Mas. Disum, Mas, disum. Dijum. Beduk untuk kuping. Betul. Menti zoom, ayo siap. Ciraluko. Cintaku hanya kamu. cinta. Mike aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Ketutupan. Ngene, sampe nih. Mengisar. Oh, kejauhan jarake. Iya. Ayo. Bawa ke bawah. Oke. Ayo. Cintaku hanya kamu. Iya. Waduh.
wis ora. Wis ora rong ilat. Iya, terus. Lerek. Erek. Ayo, Ayo Mbak Sri, Mbak Sri. Iki mesti apik iki. Apik. Apik wis pengalaman. Ayo, Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman muni Wilodo. Oh, iya. Ayo. Iya. Siro lu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Beda. Kuwi apa? Pokoke ini, sapi Mas? bengah. Apa iki, Mas? Sing halus to, Mbak kok. Oh. Karena kok sahangel men. Model koyong Gilani piye sampean bayangane elek mari kok. koyong lilir. Wah, Geser. Geser. Mbak Esti. Besti. pakai mic sayang ya. Mat. Jin. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan. Totalitas. Menjiwai. Menjiwai tenanan. Sing kudu tak bayangne apa iki, Mbak? Loh, yo nyanyine. Lagune. Oh, lagune ya. Oh iya. Siap, siji loro telu. Sik tak mikir. Iya. Oke, yuk. Dek. Yuk. Cintaku hanya kamu. Aduh. Merah. Wes ngono ya. Cinta Wes merah. Merah jambu. Ilate piye? Apik. Apik apa enggak apik? Sekiranya 85 iki. Sudah ya. Kancaku kok modelnya ngerangsemi apa kowe? Kowe kok ngerangsemi kenapa? Gak apa-apa ya. Kowe kerasa piye? Ayo, Ranger, ayo Ranger. Kayak mulai milih ya. Komet dekat depannya Ranger. Dekat. Dijitas, Mas, di biji, Mas. Ora pengapesanku ojo. Nyamut aku lo ndak nyokot. Ayo siap. Nah, aku gak iso nak ketrak. Ayo. Cirelu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah Wes. jambu. Wes. Hop. Mas, kancamu tulungan. Oh, ayo bar saiki. Lah nyapa? Aku wis milih ya. Kok iso milih lho. Pasti wis cair lho. Saking cairnya Hei. metu koi kuping. Wis ya. Ijek loro ya. Wis kandhek kene tak ya. Ya. Loh, ya harus adil iki Adil, dene semua. semene Wis kok. aja ngrepoti wong. Ayo ngawi. Geser. Ngawi. Mbak Yovika ya, Mbak Yovika. Ya Vika. Cirelu. Ayo komet dekat ya. Masa Wah, dilihat mulutnya dilihat. Iya, Siap ya. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ilate. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat, Kok sampean? hangat kuku. Ilate ndi ilate? Dilate. wis. Ilahnya Piye, Met? apa? Wis gak wis. Ya, ilahnya apa kuwi Wis, sikile? Piye? Ya apa? Gak tak benakno selang. Kowe ben urusane panitia. Panitia urusan panitia. Wis tak kono. Yang terakhir ini Terakhir. Ayo. Sampean ya kudu Iki adil. sing ngetes iki. Kowe dhewe kentas. Dites, Mas. Ayo. Walah kok yo melok barang. Lah kuwi justru daftare sinden Asabratan kuwi kok. Punjer. Tapi carane aku mbak Warana. Warana, Mas. Cintaku hanya kamu. Keturan ta. Iki larase Semarangan. Larase dhuwur Semarangan. Sak mene-mene iki gampang keturan. Ngono lho. Kayani. Ngono coklat. Balani Nas Boynes. Cintaku hanya kamu. Ayo. Wis ngono gak ya wis to, Dok. Gajekane. Ayo nembang nggih Mas nggih. Nembang no. Monggo Mbak Birgita. Nggih, Mbak pilih enten pamundutan Pak Dalan. Niki bebas, Mbak. Bebas, Kita los. ning tapi ada pamundutan 2. Oh, iya. Niki saking FMA gitu. Nggih. Nyuwun ada loro ati 2 Oh nggih. atau lali janjine sumangga. Nggih. Oh nggih, kali salam-salam nggih Pak Pak salam no, Dalan. harus no wajib no. Kagem Iya. para penggemar YouTube lan para warga masyarakat Gempol Jempol. nggih. Apa Mas? Gempol. Gempol ya, Nggih. nganggo G ya. Nggih. Gempol mugi-mugi panjenengan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Amin. Lan tadi ada salam dari Pak Oka Wibowo Mas Dalan. Oh ya, dari Australia Amsterdam, nggih. ya. Amsterdam Belanda. Oh, Belanda ding. Sing maringi paketan nih wow. Iya. Kok iso? Ngirimi paketan nggih. Nggih, Sampeyan diparingi hadiah. hadiah. Lah kula enten. Apa? Kula diparingi mboten. Enek Boten, kamu. boten, ada. boten. Heh? Kanguru. Kang Run ladu Kok iso kowe. ya? Ada Pak Oka Wibowo. Ugi nyuwun apa Apa itu? niku seketeki kalian Kartonyono. Heeh.
Kartonyono apa? Kartononyo. Kartonyono ninggal janji Ya. ta. Nggih. Nggih. Mana dulu monggo Mardika dipilih ada lali janjine Loro Ati 2 karo permintaane Pak Oka Wibowo. Ya aku karena ini yang pertama langgam-langgam dulu nggih. Iya, no. Loro Ati 2. Ya, Iki iya. kayak laguku Mas Majen saat ini. Ngono nggih, Nduk. Surhat. Kisah sampean iki. Hah? Kisah sampean. Kisahku Mas. Oh ya wis. Sering disakiti. Buka celuk, dilanggam kiriin. Heeh. Yuk, engko lagi didangdutne. Coba kaya ngapa Mbak Bir? Yo. Ih, buka celuk. Buka celuk. No. Sampean kangen karo buka celukku to Pak Dalang. Iya. Biyen. Celuk-celuk sapa? Nyongo. Sing dalange atase C6 ya mantuk Loh, ngene. sama nih gak ngerti to Mas. Nyapa? Iki lho Mas, gamelan iki lho Mas. Ngerti gak tulisannya iki kok AB iki ngopo? Nyapa, Mbak? Akbar Birgita, sama nih ra ngerti anjen. Walah. Yo, Astabrata Akbar Berkita. Ya. Weh. Terima kasih Pak Dalang. Terima kasih Mbak Bir. Ya, sampun ngaturaken nggih menika Loro Ati 2. Nggih, nah nggih. Gandeng menika Mbak Bir kita kelahiran Kediri, disusul juga Kediri lagi. Kediri. Mbak Sinten? Renjel Meladiana Putri. Renjel. Coba kaya apa ngadeko Mbak. Yuk sepati to. Yo. Oi. Yo. Hey. Kumandang suarane. Suarane. Hey. Disapa no. Wilujeng dalu, Mas Akbar. Wilujeng dalu, Mbak Yu. Bagaimana kabarnya? Saya, Mbak Renjel, saya Alhamdulillah. Saya sekali. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat toh, Mas? Sehat, Waras? sehat, toh? Waras? Sehat dan waras. Oh, sehat dan waras. Aku ya waras ya. Ya, Mas Dodok selamat Ya malam. Allah, Dek Renjel. Gimana kabarnya? Sehat, Dek. Sampean Sehat? gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat dan waras. Jenengan Iya. waras? Saya juga sehat dan waras. Waras ya biasanya ndak waras, ki kok biasanya ya ndak sehat. Sehat karo waras sih beda ya, Mbak ya. Beda dong. Beda. Lek Bedanya waras apa? itu mesti kena sehate. Lah nek Lek Sehat. ndak waras berarti harus kena ndak sehat. Oh. Ngono. Wong ning dalan kaya wong edan mlaku ngono kae sehat kabeh awake. Ning ora Sehat kabeh waras. ora waras. Contone Mas. Duh, Mas. Komet. Komet, iya. Piro? Duh, kok piro sih? Piro piye to? Bebas ora waras kok. Loh, Loh, berarti kowe seneng dilekno ora ndak waras. kok ndak sama seneng ngene iki. Kapan? Duh. Kowe ki lho dilekno Sampeyan ki lho, sampeyan ki diarani ra waras ki seneng. Ora masalah. Loh, nyapa kok ndak masalah nyapa kok ngono ki? Wah, wong paling los ki ya wong ra waras kok. Ra waras. Heeh. Kok iso lho? Loh, mesti Iya, nek wong ra jejari. waras akeh sehat. Tahu ngerti? ODGJ turun dalan kok pilek ngono ta? Gak tahu. Ora tahu. Waras terus. Berarti kowe seneng ODGJ. Lah, lho ya ora to. Lah iya. Kowe terus ngono. Lah jere kowe ngomongmu ngono. Ya engko timbang renek sing kalah ya. Ngaturi pamundutan. Mas Nggih. Komet. Duet karo Mas Komet, duet karo Mas Oh, Komet. duet sama Mas Komet. Iya. Aku. Kowe mau disia-sia. Ah. Ora presiden 6 bagiane dodok. Ya. Saiki tak pasrai sepenuhnya Mbak Renjel untuk Mas Komet. Aku untukmu Mas Komet. Baiklah sini dong. Iya. Sini sama aku sini. Pancingan met. Ya, Pak. Sini. Iki berarti wis enek. Tanda-tanda. Enak karo kowe ya kadoan lho. Wah. Kadoan piye maksudmu? Ning lho. Ini wis pasangan dua sejolo. Kowe ngomong aku karo kene kadoan. Iya. Tak omongi le. Ya, Pak. Kowe oleh iki padha karo nemok emas. Iya. Lah Mbak Renjel oleh kowe kuwi padha karo nemok telek. Nah, itu wis. Ya sekali-kali nemok telek. Lah nyapa? Ora apa-apa telek-teles. Telek apa? Les. Telek teles sih maksudnya piye? Masih elek ning pantes. Oh, Lah isa. nek aku. Telek garing. Apa kuwi? Wis elek kaya maling. Oh, ya ambemu. Ngawur bocah iki. Aku mbondo elek maling. Sebuah lagu kita duet bersama. Wah, spesial untuk Pak Lurah dan juga para ibu-ibu PKK. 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 Pekak. PKK. PKK. Nggih, wilujeng dalu. Bu Lurah iki kan
guru TK juga. Guru TK. Oh, guru TK. Loh, Mbak Rangel ini juga guru loh, guys. Loh, guru TK. Loh, orang. Enggak. Guru SMP apa SMA lo? SMA. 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 Pas. Aja. Mata pelajarannya apa sing? Mata pelajarannya itu seni budaya. Seni budaya ya. Pak, Injes. cocok Mas iki. Cocok. Ki guru TK, ki guru TK. Pas. Guru ceret. Tak tua apa kowe. Anu Apa? Tak nyun ada. Ayo, coba iya. nada gila. Tidak nyuwedek rono pokok kene ora iso ngono ya. Nadane apa? Aku saking kangenku karo para anu Sapa? Kanca-kanca. Kanca-kanca. Mas Dadek. Dalam Sama di sini ya Mas Dadek ya. enggak apa-apa ya Mbak Rachel. Ah, di sini aja. Sik ta wong jumur Biar aku nada di kok tak Udah yo, bisik-bisik. Mang. Kok keblabasan rono kan Kebablasan. Rene. Nah, kuwi lho. Nah, kene. F. F. Ayo, digendreng, Mas Riz. Yo. Gandeng tanganku Mas Komet. Baiklah. Hati Mbak ali-alimu lho. Dia sudah tidak memakai. Iya. Sebuah lagu buat kamu. Hah? Sebuah lagu buat kamu. Hah? Aduh. Budek kita. Piye? Baleni mana nih? Sebuah lagu buat kamu. Coba lagu buat aku. Iya. Oke. Aku akan dengarkan Mas Komet. Mbok gerakan ki yang Mbak Rachel. kowe iso ora gerakan romantis? Nek gandeng keduren Mas. Iso ora gerakan romantis? Gak iso. Niki mang sampean ki Jawa aku ki. Berarti apa? Sampean Tak iso. kon. Berarti sama nih so. Ini lho. Contoh dia. Ngene lho. Dicontoni ki lho. Dalang apa? Apa? Aku sing nyanyi klipe kono. Oke. Ya. Dalang kok golek dalan dhewe. Ora apa-apa dhewe kan ditang-hitung kok mbayari kok ora tau mak-mak. Iki lho, Ini lho. terokno. Terok nang ini. Nyanyi tak aku tak bagian. Janji. Oh, iya. Rembulan ing wayah wengi nambahi Ngono lho Mas Komet. Sik. Baleni. Aku kok krungu tuk ki mang apa? Apa? Tarik ngene kok tuk ki apa? Oh ya sabuke do. Sabuk ki lho, efek Ibu timah. iki lho. Oh, iya. Efek timbang iki lho Mas. Sabuk kene natap. Natap ki apa ki angin. Angin. Enggak mungkin ini. Kok ngarep? Piye lho sing anu aku kok. Pas. Yo Mas. yo. Iso ora diterokne ngono kuwi? Gak iso pisan kas Mas. Sing Ya. cek Yo, contohnya bisa kasih Mas ya. Janji tresno disekseni lintang lintuk ing tuk. Lho, iso ndak ngono kuwi? Ngono lho Mas. Dansa ngono lho. Contoh niki ngono kok. Iki mang dansa salsa namanya. Iso aku jajal. Nah, ki, tut iki iso ki. Nyanyi nang. Ayo sini. Janji. Ayo. Janji tresno disekseni Pek dudu. Pek lintang dudu. lintang Dudu. ing tangah ing wengi. Ngono lho. Aku kok gak tuk. Mang kono tuk kene. Heh? Lah kowe nek kesempatan ya rantang botok kok. Lah kene Mas khusus ngono ki. Aku Khusus lho. karo sing Joko, sama kas ndak Joko to. Ciri sapa? Alah iki gak iso, mundur. Nah, ki lho. Awarai. Niki ora ngurtuk ki. Kowe sing janji tresno disekseni. Iya. Ayo, ayo. Langsung. Janji tresno disekseni. Lintang Pokoknya tuk. lintang ing Sing wayah. Piye? Hei, lagumu kaya Banjari. Hei, aku nyanyi campur sari langgam puwen ada kok malah aku kadung tuk ya. Iya itu. Ora ndang tok. Balik. Dijal. Janji tresno disekseni. Lagi lho. Lintang lintang Ora tunggu. ing wayah wengi. Aku tak menenge. Terus. Nah. Ayo Terus, terus. Mas. Nyapa? Wis sampe dadi kosidah to. Malah kaya ape kadroan iki to. Sidane piye? Ya dadekne karo Mas Komet no. Ya, Oh, mangga yo. Dadene ya, Met. separunan ya. Oke, niki kata Sosiati. Nggih. Oke. Siap.